Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Qala al-musannifu wa syirihu rahimahumullahu ta'ala nafanallahu bima wa bi'alumihima fitarani amin ya rabbal alamin. Hadha utawi iki iku ma barang istatat kang butuh ilahi maring ma apa hajatur raghibina butuhe wong kang padha seneng kabeh fitakmilati tafsiril Qur'ani ing dalem nyempurnakake tafsir Quran al-Karimi kang mulya. Alladhiyat Quran, alladhiyat tafsir Allah fau kang nganggit utawa ngarang ing alladhi sopal imam al-allama tukang banget alime al-muhaqqiqu kang ahli tahqiq. Jalaluddin ya Imam Jalaluddin atau agungnya agama Muhammad ibnu Ahmad al-Mahali Asy-Syafi'i rahimahullahu. Sekarang tafsir sawinya. Qauluhu utai pengendikane mufasir atau musannaf mastadat ma utai bareng iku waki atun tumipo alam maani ing atase pira-pira makna adzhniyati kang bangsa ati. Kama kaya barang huwa kang utai ma iku al-mukhtaru kang dipilih. Minal ihtimalati saking pira-pira kemungkinan al-mutaqaddimati kang dhisik. Wa baron lan gawe tembung sapa musannaf istaddak lan lafal istadda duna ta'at ora lafal ta'at isyaratan krana awi isyarah ila an hajatahum krana satune hajate utawa butuhe raghibin iku balaghat tumeka apa hajat hatta darurati ing had darurat limazid ihtiyajihim krana tambahi butuhe raghibin ila hadhihi takmilati maring ikilah sempurnaan wadzalika utawi mengkono-mengkono ana hajatahum iku ana tafsiron nisfitsani sak temeni tafsir separo asani kang nomor loro iku qadih tawa teman mengku apa tafsir nisfusani alal makna ing atase makna al-aziz kang mulya utawa langka wan tawalan mencakup apa nisfusani tafsir nisfusani ala lafzi ing atase lafal al-wajiz kang padat. Falam yansij utawa yansuj mongko ora nyulam sapa hadun wong suci ngalamin walhi ing atase dalane tafsir sani qalu ar-raghibin ail muhibbina tegese wong kang padha seneng kabeh wal muridina lan padha ngarepake kabeh ditakmili hadzal kitabi maring nyempurnake lah kitab bitaklif kelawan nyusun. Watu stamal lan digunakake apa rukubatu seneng mutaadiyatan ing mutaadi binafsiha kelawan awak dhewe arubah wa bi fi lan kelawan fi fil mahabbati ing dalam seneng wal mail lan condong wa mutaadiyatan lan mutaadi bi'an kelawan huruf an li zuhdi krana zuhud utawa ora seneng fi syai' ing dalam siwiji wal karahiyati lan ora seneng lahu maring syai'. Qalu tafsirul Quran. Al muradu ta kang dikarepake minhu saking Quran, minhu saking tafsirul Quran iku ma barang ya kang ngeratani apa ma ta'wil ing ta'wil. Wal farqu ta perbedaane bainahuma ing dalam antarane tafsir lan ta'wil iku ana tafsir satemene tafsir huwa ya tafsir iku taudihun jelasake li kalami lahi maring kalami Allah au rasulihi utawa rasuli Allah awil athari utawa pira-pira athar pangendikane sahabat awil qawaid utawa pira-pira kaidah al adabiyati kang bangsa adab al aqliyati kang bangsa akal wa ma ta'wilu anapun utai ta'wil iku fahuwa mengko utai ta'wil kaya kuna yen tono pal kalam ana iku muhtamalan diemperake atau dimungkinkan limaanin maring pira-pira makna fatak suruhu mongko ngringkes sapa sira ing kalam ala ba'diha ing atase sebagian ma'an kama kaya barang fi wayab qawajhu rabbika ing dalam ayat wayab qawajhu rabbika wal qur'anu utai al-qur'an fil lughat ing dalam lughat iku mahudun diambil
minal qur'i saking tembung al-qur'u wa huwa utai qur'u iku al-jamu kumpul. Wa fil istilah lan ing dalam istilah iku lafzul lafal al munazzalu kang diturunake ala nabi ing atase nabi al muta'abbadu kang dikemaulani to dianggep ibadah bitilawatihi kelawan maca lafal wa wasfuhu utawi nyifati Quran bil karimi kelawan al karim iku li anna nafahu krana sak temene kemangfaate Quran iku laisa ora ana apa nafuhu iku qasiron ringkes bala amma balik ngumumi apa nafuhu al khalqa ing makhluk jami'an hale kabeh fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat walam lan ngerti sira anal mudarisina ing sak temene wong kang padha ndres kabeh wa tabayyanat senajan bito-bito apa maroti buhum pira-pira kedudukane mudarisin fil ilmi ing dalam ilmu iku salah suasna fin telung bagian telung pantan kelompok al awalu tengkang awal iku man wong ida darosa kang nalika deres atau belajar sapa man ayat ing ayat iktasara mongko ngringkes sapa man alama ing atase barang fiha ing dalam ayat minal mangkuli saking kang dinukil wa qawalil mufassirin lan pengendikane ahli tafsir wasbabi nuzul lan asbabi nuzul wal munasabat lan munasabah wa au juhil i'rabi lan pira wajah i'rab wa ma'anil huruf lan pira-pira maknane huruf wa tsani utai kang nem loro iku man wong yakudu kang ngalap sapa man fi wujuhil istimbat ing dalam wajah utawa dalan ngambil hukum minha saking ayat wa istamilu lan gunakake sapa man fikra ing pikirane man bimiqdari kelawan kemampuane utawa ukurane barang atahu kang paring ing masapa Allah minal fahmi saking faham walestakhilu lan ora ketungkul sapa man piak wali sabikina kelawan pira-pira pengendikane wong kang padha dhisik kabeh itimatan krana itimat utawa tetanggenan ala kauniha ing atase anane ayat iku maujudatan wujud fi butunil auraqi ing dalam batine pira-pira kertas lamana kang ora ana mana iku maujud li dzikriha maring nyebut ayat wasalisu taikang nomor telu iku man wong yaro kang weruh sapa man al jama ing ngumpulake bainal amrayni ing dalam antarane perkara loro wat tahalli lan berhias bil wasfaini kelawan sifat loro walayak falan ora samar apa nahu sak temeniman iku arfaul asna filwih luhur-luhure golongan wa min hadza sinfilan saking ikilah saking golongan al jalalu ta Imam Jalaluddin al Mahali wal jalalu asyuti lan Imam Jalaluddin asyuti radhiyallahu mugi paring ridha sallallahu anhu maring Jalaluddin Mahali lan Jalaluddin asyuti wa lan maring kita bihi kelawan Jalalain. Jadi tentang lafal rohiba. Rohiba itu bisa artinya benci, bisa artinya cinta atau senang. Lafal rohiba itu bisa mutaati dengan sendirinya, bisa mutaati memakai huruf fi atau an. Kalau mutaati memakai huruf fi artinya cinta. Tapi kalau memakai huruf an artinya benci atau tidak suka. Seperti man rohiba an sunati. Anikahu sunati faman rohiba an sunati falesa mini. Anikahu sunati nikah itu sunatku. Faman rohiba an sunati barang siapa benci kepadaku, nah, kepada sunatku maka artinya benci karena ada an.
Kalau memakai fi artinya cinta seperti ini. Hajatur raghibina fi takmilati tafsiril Quran, kebutuhan orang yang cinta atau senang dalam menyempurnakan tafsir Al-Quran. Jadi lafal raghibah itu dilihat depannya. Kalau memakai fi itu artinya cinta atau senang. Kalau memakai an itu artinya benci atau tidak suka. Qauluhu tafsiril Quran. Yang dimaksud tafsir itu apa sih? Ada tafsir, ada takwil. Perbedaan antara tafsir dan takwil, kalau tafsir itu apa? At-tawdihu li kalamillahi aw rasulihi awil athari awil qaidil adabiyah al-aqliyah. Tafsir itu menjelaskan firman Allah atau sabda Nabi atau perkataan sahabat atau kaidah aqliyah, itu namanya tafsir. Tafsir itu penjelasan. Kalau takwil artinya apa? Ayyakunal kalamu muhtamalan lima'anin fataqsuruhu ala ba'diha. Takwil itu kalam atau ucapan itu ada kemungkinan beberapa makna. Kemudian kita ambil satu makna dari beberapa makna tersebut, itu namanya takwil. Seperti wa yabqa wajhu rabbika. Kata wajah itu maknanya macam-macam. Ada muka, ada wajah, ada zat. Nah, ini nanti di depan takwilannya bagaimana? Apakah itu wajah secara makna, ataukah wajah yang dimaksud keseluruhan, ataukah wajah itu adalah depan atau muka? Itu kan banyak makna. Lah para mufasirin, ahli tafsir, mengambil satu makna, itu namanya takwil. Jadi antara tafsir dan takwil itu bedanya di situ. Kalau tafsir itu menjelaskan. Kalau takwil itu karena ada beberapa makna, maka diambil satu makna atau sebagian maknanya. Itu tafsir. Jadi dalam tafsir itu juga mencakup takwil juga. Sekarang Quran itu apa? Fil lughati ma'khudun minal qur'i wa wal jam'u. Al-Quran secara bahasa itu artinya kumpulan dari kata al-qur'u. Kalau secara istilah, lafdul al-munazzal ala nabi al-muta'abbad bitilawatihi. Secara istilah, Quran secara istilah adalah lafal yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana ketika dibaca itu mendapatkan pahala karena dianggap ibadah. Jadi Quran itu lafal yang diturunkan kepada Nabi yang ketika dibaca mendapatkan pahala. Baik paham maknanya atau tidak. Jadi baca Quran itu baik itu maknanya paham atau tidak, mengerti kandungan isinya atau tidak, yang penting baca saja sesuai dengan tajwidnya, itu akan bernilai pahala. Bahkan ahli Quran itu adalah ahlinya Allah. Lah ahli Quran itu siapa? Ya yang cinta kepada Al-Quran, tidak harus hafal. Tapi cinta itu tiap hari bisa membaca. Syukur-syukur bisa hafal, itu lebih utama. Wa wasfuhu bil karim. Nah ini penting. Kenapa Al-Quran disifati dengan lafal Al-Karim, Al-Quranul Karim? Karena kemanfaatan Al-Quran itu tidak terbatas. Bahkan kemanfaat
kemanfaatan Al-Quran itu merata kepada seluruh makhluk, baik di dunia atau di akhirat. Kita sudah tahu bahwa isi Al-Quran itu juga menyangkut tentang ilmu-ilmu pengetahuan. Ilmu-ilmu pengetahuan tersebut itu sangat bermanfaat kepada makhluk hidup di dunia, baik itu Islam sendiri atau kafir, baik itu benci dengan Al-Quran atau senang dengan Islam, pasti mengambil kemanfaatan Al-Quran. Wa'lam anal mudarisin. Ketahuilah bahwa orang yang membaca, orang yang mempelajari Al-Quran itu ada 3 tingkatan. Ada 3 golongan. Golongan pertama, man idza adarasa. Golongan pertama yaitu orang-orang yang mempelajari ayat tapi sebatas mengambil pendapat-pendapat yang dinukil para ahli tafsir, ulama-ulama terdahulu, memakai asbabun nuzul, munasabah, aujaul i'rab, dan makna-maknanya huruf. Golongan yang kedua, mayakhudhu fi wujuhil istimbat, orang-orang yang mengambil hukum dari ayat Al-Quran dan menggunakan pikirannya dengan segala kemampuannya untuk memahami isi Al-Quran. Tidak semata sibuk atau hanya mengambil pendapat-pendapat ulama yang mendahuluinya. Yang ketiga, orang yang mengumpulkan metode 2 golongan tersebut, yaitu mengambil dari pendapat ulama yang sudah lewat atau terdahulu dan menggunakan pikirannya untuk istimbat mengambil hukum dari ayat Al-Quran. Dan inilah termasuk Jalaluddin Al-Mahali, Muhammad bin Ahmad Al-Mahali, dan Jalaluddin As-Suyuti. Jadi dikatakan Jalalain, tafsir Jalalain itu karena yang mengarang, yang menyusun kitab Jalalain itu ada 2 ulama. Jalalain kan artinya Jalal 2. Jalaluddin As-Suyuti dan Jalaluddin Al-Mahali. Sekian, semoga bermanfaat. Mohon dikoreksi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.